Saiki aku kepengin ngerakit iki rak khusus digawe mixer X32 rak karo manajemen karo mic wireless ben ringkes jadi satu rak. Iki saiki pasang mic wireless isi 2 channel dari SPL audio. Nah, iki saiki sing ditunggu-tunggu. Mixer X32 rak. Ya, mixer digital ya dari Behringer. Setelah mixer, sekarang manajemen dari PV VSX26E. Kenapa saya pakai manajemen ini? Soalnya subwooferku nggak Yamaha, terus mid high-ke nggak RCF, terus, jadi harus dibagi. Band frekuensi ini nggak tubruan, terus biar bisa balance. Oh iya, speakerku aktif KB ya bro, nggak ono sing pasif. Iya, pengen makan. Ya ini tempat ini. Apa itu? Apa itu? Komputer. Apa itu? Bukan tahu. Itu apa ya? Komputer. Nah, ini penampakan terakhir ya, bro. Kayak gini, jadi iki mic wireless, mixer, manajemen. Nah, mixer digital ini kan gawe aplikasi to aksesnya iku. Kayak iki X32. Nggih, X32 edit jenenge. Nah, iki operasinya kan yang gini kabeh, bro. Gini KB. Makanya kan butuh wireless. Lah wireless iki laptop iki ngakses wireless. TP-Link iku iki. Nah, iki. Iki nancepe iku ono loro. Sing siji iki nang mixer. Iki mixer colokan gek mburiye. Terus sing sijine ning manajemen, ning colokan gek mburiye. Colokan internet. Jadi ngakses mixer karo manajemen iki iso dari jarak jauh kabeh, bro. Mas yo iki manajemene gak ono wifi ya, terus iya kan wifi to. Enak dadi ne. Dadi harus ngakses router iki. Wis iki penampakan terakhir e. Wis iki biasanya tak delek panggung ya. Nek wedding tak delek panggung. Terus nancep-nancep noe yo. Kik mburiye ku kabue. Si, ayo delok mburiye yo. Nah. Kik mburiye lumayan. Lah iki pisan ono Bluetooth ya, bro. Bluetooth iki. Jadi iki aku lek muter lagu-lagu lek HP. Iki tak petek. Nyala, yo. Bluetooth connect, wis iso muter lagu. Iki nancep yo nang kene, AUX iki rek. AUX, RCA, sorry. RCA sing in.
Wis, tadi enak. Terus iki power, iki nang ces-cesan. Nah, terus mburine iki. Iki sing asine rodok gak enak iki. Diser iki. Ono anten diser dhewe iku kan apa jenenge? Mic wireless ya. Nah, iku langsung tak tancepno nang kene. Nggae kabel pendek iki. Jadi wis ben gak nyambung-nyambung no maneh. Ki channel terakhir biasanya 15-16 sing gak kayak wireless. Terus nah, iki sing gak enak iku antene iki. Dadi antene iku gak ngadeg rek turu iki. Wis gak apa lah. Tapi selama iki gak pernah trouble sih, tak kayak turu ngene. Soalnya memang jarakku karo jarake mic wireless karo mixer iki biasa gak jauh-jauh amat. Nah, terus iki LR sing metune mixer iki, rek. Iki aku yang kabel pendek pisan. Lah iku langsung masuk ning manajemen. Ndiso, akeh to rek. Nah, masuk ning input manajemen. Loro, yo LR. Nah, terus iki output manajemen. Biasanya siji tak gawe RCF atasan middle high, loro tak gawe sub, telu yo atasan juga RCF middle high, papa tak gawe sub. Soalnya kenapa nggih papa papat gak loro padahal me gabungno dua speaker tok. Soalnya nggih LR ya. Jadi speakerku iki LR biasanya kanan kiri, bukan satu tok. Memang khusus soalnya speakerku ini biasanya neng gedung-gedung. Nah, oke bro, wis ngene yo. Wis iki colokan power. Iki mancep ning kene kabeh. Wis, gak usah ribet-ribet iki mek sitok tok. Enggak, yo nang listrik. Wis yo, kok wadeng yo. Nah, sing penting iki wasine iki, Bluetooth iki lho. Iki murah rek asine. Cuman bermanfaat daripada gawe kabel sing sunduk biasa terus ditancepno ke HP. Nek kadung gemresek, gemrasak. Gak enak yo. Nah, iki penampakane. Jos ya. Simple bro. Ini wis isine opo ae iki wis. Nah, iki aku biasa nggae iki laptope iki touch screen iki. Iki murah rek. Touch screen. 5 jutaan laptop iki. Tapi juga touch screen. Enak yo. Iki baru. Iki asline laptop gawe anak-anak. Cuman speknya iki rendah. Cuman kayak ngeremot wis cukup lah. Wis enak ya. Oke, LR. Wis X32 rak karo laptop ajaib. Setting mixer, setting rak. Wis ya rek, ngono ya. Semoga bermanfaat. Terima kasih. Oh ya rek, aku lali rek. Iki lho, iki gawe apa iki ya? Enbau iki gawe monitoring aku biasae. Jadi iki biasae gawe vokal-vokal iki. Gawe personal monitor. Cuman tak gawe personal monitor gawe operator. Jadi monitor iki ya headphone iki metu ki kabel ngene iki. Nah, iki stereo tapi kok metuwe loro iki, jack loro. Cek dulu ini melbunan di melbuning iki alat iki Enbau wireless personal monitor asli ini. Terus kayak apa? Nah iki misalnya ngurun LED kene iso, tapi aku biasa ngurun LED iki rek. Nah wireless sih dari jarak jauh, jadi aku nyetel biasa tekan adoan
Nah, iki headset yo. Iku ditransmisi ning kene. Iki volume LR. Iso LR bareng bro, pending bareng ning kene iso. Ah, aku nyetel nggae laptop iki. Enak iki. Cuman harganya lumayan iki. Wis yo, mulai rek.